aku ini tema sadik bakal buah aku biar mantanku. Tapi sekarang sudah bahagia dengan wes terus terus ke kecilnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa, kita ketemu lagi di channel saya Aditya Putra Tama. Iya, aku lagi sowan juraganku iki Pak Marco sih, lagi sowan juraganku ning kediamane. Rene nusul Rene gowo selamat. Aku arep karo Pak Markus arep diberi-berike nganggo selamat. Kayane anu yo. Wis apa? Selamat umure wis rada sauntara ning kayane le syukuran karo aku karo Mas Markus lagi arep saiki. Sibuk. Kabar iku ora mau, Mas. Ora. Oh ya, aku mau cucuk di WA. Medal mboten, Pak. Buruh ya, Pak. Oke, lagi ning gone juragan kuwi nusul rene. Ki saiki ditunggu wae Pak Tova nganggo selamat arep rene. Ning ngarepan iki tikungane rada tajam jajal e belok kok kangku ora. Yu. Waalaikumsalam, Pak. Sehat, Pak. Alhamdulillah sehat, Nek. Lah aku yo ngenteni jenengan kok. Okay. Ya tok jak ning ndi ger manut nek saiki. Nek jeneng buntut iki manut ndas. Lah ning nek posisi saiki iki buntute lagi kesleo. Gek tenan iki iki lagi kesleo nek iki. Sirahe lagi kesleo. Dadi mlakune rada mundur sik iki. Anggo manut ndase aku. Manut manut egolane buntut iki. Wah, kleru no. Ora ora kanggo kleru. Oh, to Mas Markus. Lah iya. Terangane anu ya. Lah kerajaan kecil lho Pak iki. Kepiye to iki? Ya. Anu nyerange saka mburi. Lah iya kowe iki kepiye to Pak? Nyerange saka mburi. Wis sampe sampean sepil lho iki. Apa? Iki. Kene iki to? Lah kono kae aja di anu Pak. Kono kae watune kae nek dipecah, ki ono bintik-bintike lho. Kemeling. Be. Yo wis sasa disebutke Pak ngono iki kayak spil bangke mengko didit ya Pak. Heeh, didit. Digrutuk. Heeh. Grutuk penambang. Aduh, iki perlu ditiru Bang. Lah, kula tak omongi to Pak, nek mbangun ki mburi wae. Mburi sik lagi. Nah, sing pomen lem bangun iki saka jeroan sik lho. Anu, memperbaiki jero. Nah, jero iki apik sik lagi jobo. Heeh. Ngono lho iso dinikmati dhewe ra. Iku wis Bang iki. Wah yo nak nik no Pak. Nak nik to Pak Tova jenenge gek glu. Lah anggere lenggo jega karo udut ngene iki wis. Kari ngene. Manuke kono ketek dhewe ngono Pak. Perlu ditiru glu. Oke. Bismillahirrahmanirrahim aku yo arek nirok ngene iki. Wih. Kae papan go ngadem. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nah, dan ngomong-ngomong soal gebyok, saya sudah punya gebyok. Tenan Mas, cuma iki Pak Tola mbokku wis nyelengi gebyok. Sayangi karo mbokku di tembok malah. Kentonganmu ngene iki. Nek ndi? Kentongan ora duwe, Bang. Eh? Ora duwe kentongan. Lah iki angger iki cocok rembuke wae digowo wae, Pak. Iya masih dalam pengembangan, aja didodok engko bojone tangi. Ngono iki kamar. Dadi buka to, Pak? Oleh dibuka. Wis tak buka. Rasa, Bang, rasa, Pak. Ora yo, aja. Ono privasi, ono privasine engko. Wo gelem, Pak. Gelem, Pak. Iki gur lagi kowe, Pak, sing wani buka, Pak. Tenan. Tenan, wuh, nah kowe ora wani lagi nggone juragan kowe, Pak. Nah, yo ora dinaik gawean meneh aku engko karo Pak Markus. Wah. Oh, ini adalah tempat kerja dan kami kayak nganggukan klasik ya. Ini adalah tempat kerja nih Bang Markus. Tempat kerja nih Pak Markus. Jenenge yo sastrawan Pak, bukunya wakeh Pak. Oh sama sastra toh? Lah kepiye toh ini Pak? Kepiye toh Pak? Agerti ya. Weh, ke mesin ketiknya zaman biyen Pak, karo radio nih. Lha saurunge kowe iki ngetak-ngetik ning sosial media Pak, iki wis dadi tukang juru konten kreator biyen ki zaman iki mesin konten kreator iki kaya ngono kuwi.
Ini ya malah ngene iki malah iki Bang. Bang jarang tipu. Nek tipu ngentek-entek kertas. Nek tipu yang ngentek ragat tenan wong nyuwak-nyuwak kertas kok. Jadi iki padha gunaku. Cuman zaman Panjul isi latihan, saiki kan Panjul wis alhamdulillah wis iso. Heeh. Heeh. Dienggo mal praktek mak ketik metu genine. Wo! Neng aku isek duwe Pak, nek speaker nek aku. Agar nih, speaker gue ngangsur. Jadi speaker ketangger angsuran. Ketangger angsuran, jangan gimana. Ya, TV nya Mas Markus Bian ya. Isi. TV nya tahun pirogi Bang. Gak gue lu selintru nih, TV nya lagi. Gue ngerti tau Pak, nek sing duwe koyong nu Bian nih mau kepiye. Genah bengkoh no, pondasinya Pak. Rasa ditok kena toples kosong Mas. Melu aku. Lah iya jane. Lu kro kek nyoba taudut minggu ini bayangke dadi Mas Markus. Weh, iso gek digaweke kopi. Ora wuyu apik buah lho Pak visuale tenan. Wah, syahdu tenan iki. Ora ngapusi aku. Gek ngene iki to, sekolah wong kono kek ana sing ngeter ki wedang. Yu. Eh? Bayangin ini yang dua galengku. Nggak. Tapi kamu ini tak patuh, Pak. Dia nggak ada tak galeng itu inflasikan. Oh, sing anu. Kayak diusung, Pak. Apa ini kira-kira? Diusung, Pak, ayo. Cetak-tali. Yang ngedang-ngedang, Cek. Ketangan. Jebul ya konsultan bangunan. Bucah ijian apa-apa iso. Pak Martus sih. Isen. Ya, jenenge melu ngrungokke ya to. Mbak Topa ya to. Iya, genang no kok. Ora, kok iki sepatunan bareng acarane formal jane. Aku mau to, Pak. Bar buruh, Pak. Oh. Di mana iki, Bang? Heh? Kene tok apa? Kene, kene. Ki arep diajak mlaku-mlaku ibir-ibir karo Pak Topa iki. Lho lho lho. Abang ono Mas Markus. Selamat ya Maulus eh. Ayo pengawalan Pak Topa Peno Iber. Teh. Juragan ini telpon terus. Alhamdulillah kalau Pak orangnya buanter Pak. Ayo yo masuk kiri. Si. Eh, kiri yo. Kiri, Prai. Yes. Ki ono anyep-anyepe ora? Enten. Oh, ya. Iki mau tak gebokke es batu. Oke. Entar piro Pak Tomo? Siap. Napa ne? Sing dandani. Asik. Songolas, Bang. Songolas yo opo? Siji songo maksudte. Layu ke arah kepiye? Robang ya. Wah ya Allah. Jangan kepera enak numpak bisa lu. Ya ora ngono, Bang. Iya, halah iki lagi pisan iki aku pengalaman pertama iki diberi-berke numpak selamat karo Pak Topa ber. Nah. Wis rasane Mas Adi. Oh, yo keperak banget kok. Sini kenyamanan ya, Pak. Kenyamanan. Ngeten iki. Nih. Eh? Pokoknya gue manut jenengan aku Artok, wis arep pasang kayak referensi kak. Ya pokoknya ini apa ini langgan aku jenengan, angkringan. Ya oke okay. Terus pokoknya melu Pak Tova pokoknya segala resiko ditanggung sopir ya manut iya perjalanan sih bareng gue nek wis tekan tak on ke mana. Gampang, Bang. Iki gas nih Pak Tomae gur nguyak-uyak aku kon ngundang. Gentelan. Iki paling ora sampean loro, Bang. Oh iya, oke, siap. Yo perjalanan berarti engko pas mangane, pas meh tekane tak upload ning video berikutnya. Wes, ngono ku yo. Assalamualaikum. Loh. Eh? Lah pirang menit? Wong urung lho. Iso, lah mau ning kono pirang menit niko? Lampu? Sikro dedowo banget. Oke sing ngeklik. Sing ngeklik masuk gordinae 10 menit 10 menit. Lah ya wong yo. Iki arep lewat ngendi, Pak?
ini lewat men. Iki kan iki kok nek kanan jalan ono bakul buah diden ya, Pak. Din, ngono bakul buah sing ndi gledak ini. Nah, oh, serak masjid. Etan. Lah. Aku emang pernah cerita, Bang. Weh, lek kowe iki ngerti ra to nek aku iki nek dene tinggal hati. Dan orang karena nyuruh gerobak aku ini tema sadik bakal buah aku biar mantanku tapi sekarang sudah bahagia dengan wes setelah di terus ke kecilnya ya, karena Pak Tovang kok nek gerentes malah datang ya, neng neng ya ora bang ora pengalaman oke pengalaman masa muda siap semoga saja iki buahnya diparingi lancar laris laris manis manis mantap buah jangan niki buah oke bisa dilarisi seger apa ya bisa dilarisi lor seger ya buah buah seger buah segar buah ini iya entah fresh fresh yuk lanjut perjalanan sepil ra bang apa orasa ora ora kowe ku malah ngen ngen sing ora ora jane iki iso turu tenan ya iki ber iki wis akeh perubahan ternyata ning gone Pak Tovai apa nih mobil-mobil wis direhab wingi kene iki isih complong saiki wis ana suwi-wine iki iki kene iki penambahan holder nek derene konten ya bang wi iki wingi kene iki isih radio sing nggonamu kae lho Mas Markus kene iki dawane iki isik... Ini radio sih gede Mas Markus kaya kono mau kaya ini ngomai kaya gawah ini bluetoothnya pedot-pedot ya nah gelap ragu nih tak ganti bisa iya wis masuk iya karo biar setir iya sing paling kita iki iya setir ini nek syuting kaya kita mbladu saya iya wis ini anu krom ya pak iya saya iya milir sampean milir sampean kok ngalah nih tani bang lah iya kaya ini pengamat ya pak iya bisa ini di ngonten ngono ketok ngene iki wis nyetori ngene lah ya gue nyetor wis ketok milir-milir ae eh kok men dipantau timbak ya Allah ya Mas Nova Isang saya tuh diganggu kayak juragan ku lagi rembukan gawean geden wong nang aku bermanut ngeli wis sing kepeteng kepenak ora kelelep betul ya Allah terangannya ini lho, krom ini dipantau aduh, masak gitu.